Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mau berbagi di Dukuh Ngembak, Desa Stren, Kecamatan Ngasem, Kabupaten Bojonegoro. Assalamualaikum. Ini mau berbagi, ada titipan sembako saking Peduli Teman dari Belanda. Peduli Teman dari Belanda. Mugi-mugi barokah. Ibu ini disabilitas dan merawat anaknya sekolah sekarang SMP. Suaminya bekerja di Surabaya atau di Solo gitu katanya. Ini ada titipan sembako, ada mie, ada roti, teh, ada minyak goreng, ada kecap, ada gula, ada beras. Ya, berasnya di dalam berasnya. Semoga barokah sing nyukani, nggih sing disukani. Mugi-mugi Peduli Teman dari Belanda sakit nyukani malih jengben sewaktu-waktu. Amin. Ngoten. Nggih. Matur suwun nggih, Pak. Nggih, ngoten. Lo tak pamit nggih. Nggih. Monggo matur suwun. Wonten titipan sembako saking Peduli Teman dari Belanda. Nggih, semoga barokah. Mbah Tuk sehat toh? Nggih, niki wonten mie. Wonten roti damel camilan nek dalu nggih. Wonten bis, wonten beras, wonten minyak, napa teng mriki teh damel nek dalu. Mugi-mugi berkah, barokah sing nyukani nggih, sing disukani saking niki lho, kanca-kanca saking Londo mriku lho, tebih. Nggih, ditampi nggih. Mugi-mugi barokah. Nggih. Assalamualaikum. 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 Assalamualaikum, Mbak. Lebet nggih. Nggih, iki sembako. Nggih. Nggih, iki teng ngajeng. Iki Sinara, ini Sinara. Nggih. Sakit nggih. Nggih, Sinara. Sinara, jenengan Sinara, kula tak jam pergi mawon, mboten napa-napa. Niki wonten sembako saking rencang-rencang Peduli Teman dari Belanda. Niki nggih. Damel pun kan unik sakit. Jenengan. Oh, nggih. Niki wonten mie, nggih. Wonten roti. Nggih, didamel nek dalu, nek anu kalih niki gendhis 10.
wonten teh, damel teh nek dalu. Resap nggih wonten, niki enten minyak goreng. Wonten beras niki nggih teng mriki. Pun kula nih. Napa nih sing sakit? Oh, ini anaknya yang UGGG itu, tapi sing keluar. Idang nggih, Mas Anggi napa? Idang kok. Ditampi nggih, mugi-mugi barokah. Barokah sing nyukani nggih barokah sing disukani. Niki saking rencang-rencang dari Belanda, iki kok tebih iki kok. Barokah. Ditampi niki nggih. Nggih. Ini rumahnya juga dapat dari pemerintah bisa. Nah, ini kategori keluarga tidak mampu penerima PKH juga ini teman-teman. Nggih, nggih, sampun pareng nggih. Ditampi. Mugi-mugi ndang saras. Nggih, monggo.